Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana yang Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemarin kita sudah memulai membahas kitab Muyasar, fikih Muyasar. Sudah 2 pertemuan. Namun pertemuan yang kemarin yaitu pertemuan yang diulang. Wis 2 pertemuan, Pak. Sampean keri, Pak. Jadi penting sekali ini membahas kitab Toharoh. Toharoh penting sekali karena Toharoh itu adalah kunci daripada sholat. Jadi miftahus sholati at-tuhur wa tahrimu at-takbir wa tahlilu at-taslim. Jadi kunci sholat adalah bersuci. Pengharamannya sholat adalah takbir dan penghalalnya adalah salam. Jadi kita itu harus bersuci dulu sehingga ketika kita sudah belajar fikih toharoh, nanti kita itu tidak seperti kejadian yang tak ceritakan kemarin, bahwasanya ada sekelompok orang yang tidak menemukan air. Jadi wong gambreng cara kene kemarin tak critakno kae ning gone masjid ning gone kajian Riyadhus Shalihin. Wong gambreng gara-gara gak nemu air, pipis gak iso cawik, ngengek gak iso cawik, akhirnya karena dia alasan najis, karena dia alasan gak ada air gak sholat. Padahal ketika kita mau belajar kitab Toharoh kita pasti tahu nek gak ono air, bahkan ada air pun nek cara Jawa arane apa? Peper . Peper iku sah Peper ya cara Jawa. Iya Pak ya. Peper iku sah sing penting ainun najasah hilang Ainun najasah hilang. Jadi bentuk najise iku wis hilang wis sah sebenarnya. Nah, ketika kita di tempat ning gambreng tempat sing gak ono banyu moko nggo sangu nggo ngombe tok kan. Ya, sangu nggo ngombe tok. Ya iku carane nek pipis ya peper, sing penting resik. Ning ngengek ya peper, terus engko wudune tayamum ka wis terus salat ora kok peper gambreng ngene adu kerja keras uripe ning donya wis lara. Lah engko nek gak salat pisan engko sing dikhawatirkan diakhiri hidupe suul khotimah terus ning akhirat ya loro kan ya sakake kudune belajar ilmu ben ngerti. Peper iku sah asline dengan apa saja dengan benda yang penting bukan benda mulia dan juga bukan benda kotor. Tulang mbek kotoran binatang itu tidak boleh. Tapi selain itu boleh misalnya pakai tisu, pakai tisu, atau sampean nek grumbul pakai daun, bisa kan? Atau pakai batu, bisa semua. Selain batu itu bisa sebenarnya. Sing penting bukan benda mulia dan juga apa nek benda mulia bonggo kan apa iku termasuk mubadzir Mubadzir ndak boleh misalnya kowe sangu duit bonggo kan ora oleh kan benda mulia. Ndak boleh kan. Kotoran juga enggak boleh kotoran atau tulang enggak boleh kan penak saja nih. Sekarang kemarin kita masalah pertama sudah yakni masalah pertama adalah pengertian toharoh dan juga pembagian toharoh. Sekarang sing urung-roh nek pengen roh pembahasannya nyetel YouTube mawon. Engko nek diulangi kesuwen diulangi bolak-balik kan. Al mas'alatu tsaniyatu ha iki.
Al mas'alatu tsaniyatu nggih halaman 22 nggih. Al mas'alatu tsaniyatu utawi masalah kang nomor loro. Jadi masalah pertama kayak pengertian toharoh, ambean pembagian toharoh. Saiki masalah kedua iku al ma'u nggih. Banyu alladzi kang tasulu kang terhasilkan bihi kelawan alma banyu apa taharatu sesuci. Jadi nomor loro masalah nomor loro itu adalah air yang dengan air tersebut bisa terhasilkan toharoh. Toharoh dengan air yakni apa kayak air mutlak. At-taharatu utawi taharah dioret-oret sing butuh oret-oret, sing ngarokati butuh ngarokati diharokati. Nek keri ngarokatine nyetel YouTube nek pengen ngarokati kan gampang ono YouTube, penak. Nek gak nggo pulpen, tak sileki pulpen ya ora apa-apa, Pak, nek nggo oret-oret lho. Iki pulpen cilik pino. Iya sithik-sithik mau ngarokati mau piye terserah. Jadi at-taharah itu taharah iku tahtaju nggih. Membutuhkan apa taharah ila syai'in maring sesuatu. Jadi taharah butuh sesuatu. Ben tangane ben gak kaku suwi gak nulis mono tangan kaku. Ya Pak ya. Tangan kaku nulis gak penak. Ngono. Iki ngaji seminggu ping pira? 1, 2, 3, 4. Oh. Sampean ping 6. Kajian kuthuk ping 4. Oh. Lah padahal kajian itu kadang-kadang ping pira? Sing ideal untuk orang keluarga, itu kajian sebenarnya 1 minggu ku sekali sing ideal. Tapi nek iso lebih go bagus. Tapi aja ngantek kurang nek iso. Paling cara lambat-lambat itu saulan pisan lah nek iso. Lah tetepan. Aja ngantek ora blas nggih. Aja ngantek ora blas ben majelis taklim iki. Tapi wong kadang wis omah-omah wong wis ora ngaji jamare. Heeh, ora ngaji ta. Nek iso aja ngantek ora blas saulan kuwi. Mergo sahabat-sahabat Nabi termasuk Ibnu Abbas itu majelis taklime iku seminggu pisan hari Rabu ning nggone salah satu riwayat. Jadi cara ngulang ngaji ping 4 iki asline ya kecepetan. Bener nek ning nggone kono jadi ping pira Pak malahan mengko ping pisan saulan kadang kan. Nek cahne pondok nek saulan iki kesuwen nek cara aku. Paling sedengan aslinya ya memang seminggu pisan wis sedengan utawa 2 minggu pisan. Napa? Heeh. Ya tiap minggu kuwi sing paling apik terus. 1 minggu malah 2 kali, malah 3 kali. Iso mengikuti kabeh wis pegelen niku. Akad pagi ono, akad pagi. Jadi taharah itu membujukkan sesuatu yutatoharu nggih, kang digunakan untuk bersuci bihi kelawan sesuatu mau. Jadi membutuhkan sesuatu yang digunakan untuk bersuci. Yuzalu dihilangkan nggih. Den ilangake bihi kelawan sesuatu mau apa najasu najis. Jadi sesuatu tadi bisa menghilangkan najis. Najis bisa dihilangkan dengan sesuatu tadi. Wa yurfa'u lan den angkat bihi kelawan sesuatu mau apa al hadasu hadas bisa diangkat dengan sesuatu tersebut. Nek hadas itu bahasane diangkat Pak hadas. Nek najis bahasane itu dihilangkan. Mergo najis itu berupa ainun najasah, bentuk najise ono. Jadi mulane dia sifatnya dihilangkan. Tapi nek hadas itu gak ono bentuke. Mergo dia sifat wong ngentut terus batal. Iku kan gak ono bentuke. Mulane arane apa diangkat. Hadas itu arane diangkat, nek najis arane dihilangkan. Mulane pendapat sing paling kuat itu sing penting najis itu ainun najasah hilang wis suci asline.
Tapi jumhur ulama ngarani ainun najasah dihilangkan kemudian lagi dituangkan air lagi suci. Jadi ainun najasah dihilangkan terus nek wis ilang resik jenenge karek apa? Najis hukmiyah jenenge iki. Najis hukmiyah terus lagi dikei banyu lagi suci. Iku jumhur ulama. Tapi nek sebagian ulama mengatakan enggak harus pakai air, yang penting hilang itu sudah suci. Ya kan ngono. Sampeyan milih ndi, Pak? Nah, iku pendapat jumhur gitu. Dikei banyu untuk menghilangkan hukum najisnya. Nah, tapi ulama sebagian ulama yang mengatakan boleh meskipun tanpa air itu juga benar. Karena apa? Dalilnya sebagaimana istijmar. Istijmar gak usah banyu nyatanya sah. Nggih mboten. Nah, tapi ulama yang mengatakan seperti itu juga masih mengatakan afdolnya pakai air seperti itu. Kan penak. Afdolnya tetap pakai air. Jadi wayur faulan dan angkat bihi kelawan sesuatu mau apa al hadas hadas sesuatu tadi bisa mengangkat hadas. Bahwa utawi sesuatu mau iku al mau air sesuatu untuk bersuci yang dimaksud di sini yang bisa menghilangkan najis dan bisa mengangkat hadas itu adalah air alma yakni air mutlak. Jadi air mutlak itu bisa menghilangkan najis dan bisa mengangkat hadas. Penting iki lip ngene iki, pelajaran ini penting. Marai iki bersangkutan dengan kehidupan kita sehari-hari. Penting. Mergo wong lunga iku nek cara syariat iku gak diwajibno nggawa banyu kanggo wudu gak diwajibno. Tapi nggo banyu untuk minum saja biasanya. Seandainya nanti gak ketemu air ya tayamum. Gak kok iki ape lunga ning tempat adoh sing gak ono banyu, sakmu banyu nggo wudu gak ada ngono iku. Gak disyariatkan untuk seperti itu. Mergo kok ono syariat tayamum. Wal ma'u tai banyu alladzi kang tasulu kang terhasilkan bi iklan mak apa athaharatu thaharah. Jadi wal ma walladzi tasulu bi thaharah air yang bisa untuk thaharah wa ya alladzi iku al ma'u banyu at-tahuru kang suci. At-tahuru banyu kang suci. Tohur iki lafat tohur tok iki wis artine luas, suci mensucikan berkali-kali artine ngono. Oh, saiki tok tohur iki artine suci mensucikan berkali-kali. Jadi nek wis diarteni berkali-kali engko gak ono jenenge bisa menghilangkan yang jenenge air mustakmal malian. Meskipun itu khilaf di antara para ulama loh nggih. Tetap kita harus mengakui khilaf tersebut. Jadi at-tahur iku suci mensucikan berkali-kali. Perkara tahur iku padha mbek ghafur. Jadi nek ghafir mbek dadi ngene ghafur al-katsiratul maghfirah, banyak mengampuni. Mulane nek tahir ya yang suci, nek tahur banyak mensucikan. Jadi bisa mensucikan berkali-kali kan. Syakir mbek syakur nggih. Syakur iku apa? Al-katsirus syakur. Al-katsirus syukur. Jadi dia itu banyak bersyukur. Seperti itu nggih. Dia sigot mubalaghah jenenge. Jadi berkali-kali. Dengan lafaz tok iku wis ana pendapat nggih. Sebagian ulama berpendapat nggih bahwasanya itu tidak ada air mustakmal. Yani maksudnya air mustakmal itu masih bisa digunakan, masih suci mensucikan ngono. Dengan kata-katanya kita wis sudah seperti itu. Itu tapi khilaf nggih. Jadi sampean nek anak wong gak gelem nganggo air mustakmal ya coba paido mengko ya ana ilmune ngono lho. Ilmu fikih iku ngono. Coba paido. Heeh. Tasulu bi taharatu.
tasulu nggih terhasilkan bihi kelan ma apa at-taharatu sesuci huwa ya alladzi tasulu bi taharah mau iku al-ma'u air atau huru kang suci mensucikan wa huwa utawi at-tahur nggih al-ma'u tahur air sing suci mensucikan mau yakni air sing suci iku mau iku at-tahiru air kang suci fi dzatihi ing dalem dzate banyu al mutahhiru tur nyucikake ligori maring liyane banyu. Jadi iso nyucekno liyane. Wa huwa utawi tohir mutahhir nggih yakni air sing suci mensucikan iku albaqi nggih kang tetep ala asli hilqatihi ing ngatasé asal penciptaane banyu. Jadi sing isih asli, isih air mutlak iku termasuk air suci mensucikan. Ai ala sifatihi tegese ing ngatasé sifate banyu alati kang khulika kang den ciptakake apa banyu mau apa alati ya kenek nggih alaiha ing atase sifat. Jadi sifat asline. Sawaun padha uga kana ana apa banyu iku nazilan. Tumurun minas samai saking langit kalmatori kaya banyu udan. Banyu udan niku mbok tadongi mbok nggo bersuci kenek. Wadau bithulujilan apa yang mencair dari salju wal barodi lan kang mencair dari es. Jadi banyu es ya kenek, banyu salju ya kenek. Bahkan yang kitab-kitab disebutkan juga air embun nek iso nglumpuk kena nggo bersuci ya kenek embun. Mergo ya iku termasuk sing turun dari langit. Au jarian utawa kang mengalir fil ardi ing dalam bumi. Kama il anhari kaya dene banyu banyu sungai. Kama il anhari kaya dene banyu sungai wal uyuni lan banyu sumber. Wal abari lan banyu sumur, wal bihari lan banyu segara. Kabeh kumang suci mensucikan. Rada cepet lah ya engko mare ora oleh akeh nek gak cepet. Nek ketinggalan nyetel YouTube. Iya, kesuwen nek gak ngono. Iya narto ya. Toh njaluk arang-arang to. Iya oleh saithik ngono nek aneh nek gak rada cepet. Keri nyatet ya ora apa-apa ngono. Ndelok ana YouTube wae keri nyatet kok. Nek penasaran pengen roh iki piye kae buka. Jadi kabeh air secara umum asal isih dhewe berbunyi air hukume suci mensucikan nggih. Liqauli ta'ala karena firman Allah ta'ala wa yunazzilu 'alaikum minas samaa'i ma'an. Wa yunazzilu 'alaikum minas samaa'i ma'al liyutahhirakum bih. Wa yunazzilu lan nurunake sinten Allah alaikum ing atase sira kabeh minas sama saking langit ma'an ing banyu liyutahhirakum supaya nyucikake sinten Allah kum ing sira kabeh bi kelawan mak. Banyu iku iso nyucekno lahir batin berarti secara iku mang yakni secara apa iku hadas. Iso ngresiki najis yo iso ngresiki dosa. Nggih Pak ya. Wudu ngresiki dosa, rontok dosa sing diperbuat dosa-dosa kecil nggih. Wong wudu dosa kecil sing diperbuat semuanya iku rontok. Nek wudu fokus kudune. Nek wudu fokus nggih. Ora angger wae. Nek wudu fokus kudune ben rontok tenan kan ngono. Iku dosa gampangane iku hadas iku misale wonge ndi dosa-dosa iku nek diundoni iku dosane
rontok disepuro karo Allah Subhanahu wa taala kaya dene umpama tangane ana najis mbok basuh najise ilang. Tapi barang sing ra ketok dosa iku iso ilang dengan berwudu. Mulane ana syariate nganyari wudu bareng sampean misale bar salat maghrib gak batal peisa nganyari wudu iku ya ana syariate. Mesti yo gak wudu tetep sah wong isih urung batal, tapi nganyari wudu iku ya ana syariate. Nglanggengno wudu ya ana syariate. Nganyari wudu. Urung batal lah wudu. Nggih. Urung batal lah wudu, nganyari wudu. Mesti orang batal sampean bisa jadi sudah berbuat dosa pada saat antara tenggang sampean orang batal memang. Iku nek sampean wudu ni rontok meneh dosane. Ya to kadang nek masjid misale maghrib nek masjid. Bar ning kono cangkruan mbek kancane sik, iso wae ke pelilikan bereng mau kan kan ngono. Mesti ora batal nganyari wudu. Iya kan cangkrane masjid kadang kan ngasih wong lewat, ya kan ngono. Meneh sing budal nang masjid kadang mbek nyincing-nyincing bereng ngono kuwi. Wong sing budal nang masjid ya wong macem-macem kadangan kan ngono. Wong ra kudungan rokan tekak kadang yang budal nang masjid mbek nyangking rukoh bereng ngono kuwi kan ngono. Nek pandangan pertama bener gak apa-apa, tapi kan biasanya diterusno saithik kan ngono. Diterusno saithik iki butuh wudu kuwi ngamu. Iya, angel lho apa nahan pandangan iku angel. Rata-rata iki umume lho nggih umume. Iku diterusno saithik ngono. Lagi eling bareng diterusno saithik lagi eling gak sido ngono. Iku nek eling kadang ngantek wonge ilang. Kan ngono. Mulane nganyari wudu juga penting. Walikoli ta'ala karena firman Allah Ta'ala wa anzalna minas sama'i ma'an tahura wa anzalna nurunake sinten ingsun Allah nggih minas sama'i sange lain ma'an ing air tahura kang suci tur nyucikake. Walikoli Nabi sallallahu alaihi wasallam krana ucapane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakni doane Nabi Allahumma silni min khotoyaya bil ma'i wasalji wal barodi. Allahumma silni do Allah mugi nggih bersihakno panjenengan dhateng kula nggih. Min khotoyaya ni ing ingsun maksudnya ingsun sing donga iki. Iki Nabi konteke dalam hal ini. Jenengan nek melok donga iki ya jenengan maksude niku. Ni ing ingsun min khotoyaya saking pira-pira dosa ingsun bil ma'i kelawan banyu wasalji lan salju wal barodi lan es. Jadi air itu air biasa sumber, air laut, air salju, air es itu bisa menghapuskan dosa. Dengan cara apa? Berwudu. Mulane kudu paham kok ning kene ana bab wudu bereng wudu iku kok sebelum wudu mencuci tangan dulu meskipun ape ngobok misalnya ning gone jamban ape ngobok aja ora oleh ngobok dhisik tetep dicuci dulu tangane lagi boleh ngobok dicuci dulu tangane lagi oleh ngobok enggak harus nek lagi bangun tidur nggih ape wudu harus dicuci dulu para sahabat Nabi dulu nek dikei ember iku sebelum mencelupkan ning gone embere iku diiling sik nyuci tangan seperti itu. Bapak orang nganggo masalah air mustakmal ngobak-ngobok ya kleru juga kene aturane ngono lho. Air mustakmal gak apa-apa misale ngono ana pendapat sebagian ulama mengatakan gak apa-apa terus ngobak sakarepe dhewe ya kleru ana aturane mesti sing keyakinan ngono lah ana aturane dijiki dhisik tangane diiling dijiki lagi oleh nyelup. Oh nek pahame sekilas yo ngono akhire ngobak-ngobak karepe dhewe. Nggih. Waalaikumsalam sallallahu alaihi wasallam iki doa terkenal ya Allahumma ghfirli min khotoyaya bil ma'i wasalji wal barodi nggih. Terkenal niki. Waalaikumsalam sallallahu alaihi wasallam lan krana dawuh Nabi Muhammad sallallahu an ma'il bari saking nggih. Banyu segara. Huwa utahe banyu segara iku at-tahuru suci
tur nyucikake apa mauhu nggih. Banyune segara mau al-khillu tur halal apane? Tur halal al-khillu tur halal apa maitatuhu ngoten. Al-khillu tur halal apa maitatuhu bangkene segara. Jadi aire suci nyucekno, bangkene halal. Bangke maksudnya bangke binatang yang ada di laut. Ora bangke kambing dibuat di laut dadi halal ngono ya ora. Pokoke bangke ning segara temok wedhus ning segara mati. Ku wong mlete iku. Nek pengen halal kayak segara sik ngono. Ku wong mlete. Maksudnya bangke binatang yang dia hidup di laut, hidup di air intinya nggih. Jadi sing paling bener, sing paling sahih iku binatang yang hidup di air. Tidak hidup hanya di air. Nggih. Iku sebagian ulama mengatakan tetap tidak boleh. Karena apa? Karena dia tidak disebut binatang air, yakni dia bisa di air juga bisa di darat itu tidak dimasukkan. Karena yang dimaksud bangkai yang ada di laut itu yakni bangkai binatang yang dia tidak hidup kecuali di air. Ulo kan nek air bisa, nek darat bisa, jadi tidak masuk di sini. Mulanya termasuk kepiting juga masuk nanti. Dia di air bisa, di darat juga bisa. Masuk di sini sebenarnya kepiting juga. Seperti yuyu, coran yang kali yuyu. Yuyu masuk, dia bukan binatang air murni. Karena dia di darat pun bisa hidup. Mbok kayak di darat sak suwe-suwene lho isih urip, dia paling banyu butuh ngombe dong yuyu iku. Itu. Jadi dia itu tidak hidup hanya di air, sehingga jika yang hidupnya tidak hanya di air, nggak masuk nenggone bangkene halal, tidak masuk bangkene haram. Iku banyak pendapat iku, bahkan nek pendapatnya Imam Abu Hanifah mengatakan bangkai ikan saja yang halal. Selain ikan tidak halal. Termasuk hewan-hewan laut yang menyerupai binatang yang ada di darat yang bukan ikan misalnya. Itu juga tidak halal. Yang ikan yang jenis ikan saja nggih. Iku Imam Abu Hanifah. Nek kula iku wis bolak-balik taun ana kula anut sing Imam Abu Hanifah. Pokoke sing dimaksud halal bangkene yo ikan kuwi ngono. Nek imam liyane enggak, imam liyane mengatakan sing penting dia hidup di air. Sing penting dia hidupnya di air. Mulane kaya keong hidup di air kan? Kerang hidup di air kan? Nah, kaya keong ini sebagian ulama mengatakan boleh karena dia hidupnya di air. Bekicot tidak masuk. Karena dia hidup di darat. Hidup di darat masuk kategori nek mati bangkai haram. Tapi nek bangkai yang hidup di air halal. Contohnya keong. Nek iku pendapat sebagian ulama. Tapi nek sing pendapat Abu Hanifah nek dhek keong gak masuk kategori ikan ngono. Kan ngono. Tapi iku masih dibolehkan nggih. Masih dibolehkan. Belut itu masuk kategori ikan itu. Masuk kategori ikan itu. Gitu. Nah, banyak sekali. Nek kula memilih nggih, memilih sing ikan saja. Ini kula pribadi sampean anut monggo gak terserah nggih. Tapi nek tak sarano iku milih sing yang penting dia binatang air nggih. Pokoknya nek sing di dua alam jangan. Nggih. Karena masuk ning kene iki maksudnya halal bangkainya, yakni bangkai yang tidak hidup kecuali di air. Nonton nggih. Bangkai yang tidak hidup kecuali di air. Nek kuwi monggo nggih. Meskipun kula gak mengikuti nggih. Kula mengikuti ikane saja. Monggo apa ukhilat lana maitatani nggih. As-samaku wal jarudu. Telah dihalalkan untuk kita itu dua bangkai, yakni bangkai ikan dan bangkai belalang nggih. Berarti selain ikan bangkai haram. Hurimat alaikumul maitatu, telah diharamkan untuk kalian bangkai. Berarti semua jenis bangkai secara umum di ayat ini hurimat alaikumul maitatu diharamkan atas kalian bangkai. Berarti semua jenis bangkai hukumnya haram kan ngoten to? Sing gak haram sing dikecualikan yakni apa? Ikan dan belalang kan ngono. Berarti bekicot gak masuk, dia gak belalang. Dia juga bangkai.
Napa neh? Entung. Lah yo entung. Putih lho, Pak. Ora ngerti aku. Yang jelas binatang itu binatang itu meskipun secara umum itu diciptaan Allah untuk manusia, tapi ketika ono undang-undang hurrimat alaikumul maitatu telah diharamkan untuk kalian bangkai, berarti angger bangkai haram. Lah kok sembondo iku mang dekne nek mati kan bangkai. Berarti kan haram. Sing mati gak diarani bangkai sing disembelih. Ya, disembelih wedhus disembelih mati gak bangkai. Wedhus mati dhewe gak disembelih ya bangkai. Nah nek bekecot piye nek nyembelih iku bukan binatang untuk disembelih. Mulane belalang itu dikatakan bangkai. Mbok apa-apaan mbok tugel gulune tetep diarani bangkai. Mengko bukan binatang untuk disembelih. Pokoknya yang penting mati nek jenenge walang jenenge bangkai. Mulane apa iku ukhilat lana maitatane iku masalah ning kono dhek piye-piye tetep bangkai. Ora kena kan walang tak bleh iki gak bangkai ora bisa. Tetep bangkai kan ngono. Ya mulane mengko nek sing disyaratno disembelih apa? Binatang sing ana urat iku lho, urat sing disembelih iku lho. Nah, hanya itu saja. Pitik, wedhus, sapi iku. Tapi nek bekecot ora iso dibeleh. Boleh nek mati. Apane wong kaya desa niki kan kaya laron. Nah iya. Biasa ya ngono. Mulane kaya saiki kan misalnya bekecot wis umum ya. Bekecot kan gak mungkin bekecot itu dibeleh kan gak mungkin. Berarti dhek mati jenenge bangkai. Bangkai masuk keumuman ayat ya. Hurrimat alaikumul maitatu nggih. Laron yo ngono, laron pepe beleh yo gak bisa, dia juga mati juga bangkai. Laron itu muga gak belalang. Dia juga haram. Penak to entung dan lain sebagainya iki wayah HP muncul laron iki. Kan ngono. Wo, dhisik wis tak bahas kan dhisik. Gak sing buyen wis tak bahas entung kan. Entung laron kan. Iku videone viral didelok wong akeh ngantek 8.000 kali ditonton piro iku sing laron iku. Muga wong kan ora ngeroh iku. Ya umumnya kan bahkan wong-wong sing termasuk kanca-kanca kita semuanya kan isih makan laron sebagiannya malah. Mergo apa iki ciptaane Allah iku untuk kabeh-kabeh nek gak ono sing ngaramno gak haram kan ngono kan dalile. Nggih to? Lah ngono le. Jadi ciptaane Allah ya binatang kabeh ciptaane Allah nek gak ono nas sing ngaramno gak haram. Berarti entung halal lho gak ono. Endi sing ngaramno entung gak ono kan? Bekecot halal, endi sing ngaramno bekecot gak ono kan? Apa neh mang? Entung, laron, bekecot iku gak ono sing ngaramno. Berarti halal iku pedoman umum. Tapi diharamno apa? Iku ana ayat Al-Qur'an hurrimat alaikumul maitatu telah diharamkan untukmu bangkai. Bekecot itu bangkai, laron bangkai. Kan ngono. Berarti ono ternyata ning Al-Qur'an sing mengharamkan kan ngoten. Iku aku wis mantep iku gak berubah aku iku pedoman mantep iku. Mantep iku. No. Masing-masing isih umum sing dienggo nggih. Sebagiannya saya umum, itu tak sebar nih ndi lah saya. Oh gak ono sing wani ngomeni jute kok gak ono sing wani nyalahno jute. Monggo nek disalahno ayo adu argumen ilmiah nek pancen iku disalahno kan ngono. Oh hurrimat alaikumul maitatu kok bangke kok kan ngono. Dalile jelas kan. Jelas banget dalile. Yo gak langsung muni laron ya gak langsung tapi bangke kan ngono. Setuju Pak Rapeng jenengan. Kaya iya ya ngono. Kaya iya. Lah termasuk iku mang asline dalil dua alam iku gong ketemu aku dalil dua alam. Cuma dalile iki ketemu. Ketemune ning kene dalile yaiku apa? Binatang sing halal bangkene itu binatang air. Berarti kan harus binatang benar-benar murni dia binatang tidak hidup kecuali di air. Ternyata dia hidup di air dan juga hidup di darat gak masuk ning kene ngono berarti kan. Mulane yuyu gak masuk, kepiting gak masuk, ula gak masuk, kodhok gak masuk. Di samping kodhok iku ning gone diharamno secara diharamkan membunuh kata. Juga dhek di dua tempat. Kepiting. Iya. Lainnya piye? Iya.
Ya beda panjang megake tok. Rajungan sekali metu langsung mati, Pak. Oh ngono. Iya. Sekali keluar. Berarti mati. rajungan mbek kepiting beda. Beda. Oh ngono. Nek rajungan sekali keluar dari air dia mati. Mati. Oh. Iso uripno. Lah berarti kan kepiting dan rajungan dibedakan. Tapi kepiting pun ada dua, Pak. Piye? Karena gini, kalau terlalu, maksudnya itu terlalu ada air sedikit, kemudian ada di daratan, itu bisa hidup. Kalau lama ke daratan, kepiting nggak mati juga. Enggak ada airnya atau Mas Iya, itu? nggak ada. Loh makanya tapi dia bisa hidup di darat berarti. Nah iya. Kayak yuyu kan juga bisa hidup di darat deh. Akhirnya pun mati juga, Pak. Ada. Loh ya tapi kan lama. Nesri mati. Kan memang kalau apa itu rajungan itu Hmm. memang keluar dari air mati, Pak. Hmm. Nah, kalau begitu ada dua. Karena apa? Saya mengalami. Eh. Jadi ngatane, pokoknya nek sekirane ragu ya berarti ya wis ragu tinggalkan nek ragu. Mergo iki hidup di dua alam atau ndak misalnya ragu atau ditanyakan ahlinya. Ahlinya apa? Ya ahli biologi. Ngono. Ban, dilanjut nggih. Iku masalah iku memang perselisihan yang panjang, kita terserah milih yang mana yang penting. Bahkan ulama itu ada yang mengatakan bahkan buaya saja boleh. Asal buaya laut. Loh kan ngono. Iya. Iya. Heeh. Iku pendapat Imam Madzhab malah. Kalau di Al-Quran kan umum, Pak. Heeh. Laut juga di darat. Heeh. Yang umum tajam. Heeh. Iya. Iya. Kan itu Heeh, tapi iki umum, Pak. iki anak sing berpendapat nek di laut itu semua yang di laut kan halal. Jadi semuanya saja enggak terkecuali kan ngono. Iya iya. Oh, tapi ya aja njajal apa golekane ya angel. Nek kula mboten sepakat, nggih, kula mboten sepakat. Jenenge pendapat ulama itu banyak sekali, tapi kula mboten sepakat. Kula sepakate ikan tadi nggih. Ikan atau yang kedua solusinya yakni binatang yang tidak hidup kecuali di air. Itu saja nggih. Mohon. Niku kula dua iku sing kula sepakati nggih. Yakni hanya ikannya saja atau binatang yang tidak hidup kecuali di air. Dene kepiting mang piye yo pikir dhewe, tapi kula ragu iku apakah di air saja atau tidak kan ngono. Mbah nek rajungan bedone mungkin pembahasannya nggih. Wala tasulu lan ora terhasilkan apa at-thaharatu thaharah bima iin kelawan cairan. Wiril mae kang sakliyane banyu. Jadi gak bisa bersuci itu dengan cairan selain air. Maksudnya ini kan selain air mutlak bisa. Kal kholli kaya dene cukak. Wal benzini lan bensin. Napa? Bensin ini bahasa Arab. Wal asiri lan jus. Wal lemuni lan lemon. Lemon ini maksudnya apa, Pak? Perasan jeruk lemon. Hampir sama dengan jus berarti ya. Wama lan apa wae sabaha kang serupa apa ma dalika ing mengkono-mengkono cairan mau. Sing nyerupane ku mau ya termasuk kopi, teh, nggih. Apa neh? Sprite, Fanta. Duduh klopo, iku gak kenek mbok nggo wudu. Nggih. Apa? Liqaulihi ta'ala krana firman Allah Ta'ala. Kena apa cairan saliyane banyu gak kenek? Mergo ana dalil firman Allah Ta'ala falam tajidu ma'an. Falam tajidu mongko ora nemu sapa sira kabeh ma'an ing banyu. Nek gak temok banyu fatayammamu mongko tayamum sapa sira kabeh. Soidan ing tanah
thayyiban kang baik, milih tanah sing apik. Tanah sing berdebu. Falau kanat mongko lamun ana apa taharu tu taharah iku tasulu terhasilkan apa taharah mau bimaiin iku bimaiin niku uga bimain nggih kaya ndhuwure mang lho bimaiin kelawan cairan ghairul mae kang salene banyu nggih saumpama kok oleh nggih taharah iku nganggo cairan saliyane banyu lanukila mongko nggih teman-teman den alihkan apa adamul ma'i ora anane banyu ilahi maring ma'i cairan liyane banyu. Dadi umpama gak ana banyu mesti dialihno karo Allah ning gone cairan liyane, sing penting cairan. Walam yungkol lan ora den alihkan apa adamul ma' ora anane banyu ilat turabi maring debu nggih. Dadi maling tanah nggih. Jadi mestine dialihno nek umpama oleh, nggih mestine dialihno ning gone cairan saliyane banyu, ora ngarah dialihno karo Allah ning gone lemah. Kenyataane karo Allah nek gak ana banyu mutlak dialihno ning gone lemah. Berarti cairan-cairan liyane iku gak sah dienggo sesuci. Ngoten nggih. Nggih, maksudnya ngono. Jadi Allah kan mengalihkan nek gak ana banyu kongkon tayamum muga kok nek gak ana banyu sing penting cairan ora kan ngono sing penting wujud banyu apa wae gak ngono saumpama ngono ya kan sakjane ya degan kenek dienggo sakjane ya manfaat diombe kan ngono nggih al masalatu tsalitsatu utawi masalah kang nomor 3 al mau idza khalatathu najasah nggih Al-ma'u iku al-ma'u banyu ya al-masatul satu tai masalah nomor 3 iku al-ma'u banyu idza khalatathu nalikane bercampur hu ing ma apa najasatun najis. Jadi pembahasan yang ketiga adalah nanti kita membahas tentang air yang dicampuri najis. Mbon sak meten mawon mungkin kedalon wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.